kandhani. Saestu niku sampeyan niku mangke. Jane bener ingkang dados aturipun tikus mbilung niki. Mila saking menika kedah dipun penggalih kanthi wening pinalaon 4 rinantya medhot. Togok lawan mbilung kowe matura marang adikku Yayi Prabu Dimbaka. Lamun tok kapengkok ing Pancabaya aku gedhe-gedhene nganti mati yen dilangkai dening Yayi Dimbaka aku bisa urip meneh. Syakana Prawadya bala Maesakurdha tak serange negara Ngamarta.